Panglamare Prabu Klana Tunjung Seta Ratu Nusa Kencana kang pengin mboyong kembanging Prajadaha ditampik dening Prabu Lembu Amisena minangka ratu ing Daha. Jalari nuwuhake derdah antaraning Prajadaha lan Nusa Kencana. Pangamuke Nusa Kencana kang dipandhegani dhewe dening Prabu Klana Tunjung Seta tan bisa dikendhaleni dening Prajadaha. Kanggo mulihake kuncaraning Prajadaha, apa wae bisa dadi kurban kaya dene tresnane Senopati Sangkara lan Ken Sanggit sing ora sakmestine dikurbanake. Dengan sutradara Erwin Alfianto, asisten sutradara Suparyono, penulis naskah Erwin Alfianto, penata iringan Putra Laksana Tanjung, penata rias Erni Susilowati. Baik Dewan Juri yang kami hormati, penonton yang berada di Taman Budaya Gunung Kidul, dan tentunya Sobat Budaya dimanapun Anda berada. Inilah nomor undian 10 dari Kapanewon Purwosari. Selamat menyaksikan. Para prajurit dalam sampun sami kawon sinuwun. Lajeng badhe kados pundi malih? Mundur. Aja dibacut kang maju pra. Nanging sinuwun. Menawi namung badhe mundur. Lajeng kados pundi nasibipun para kawula dalem? Menapa nang dalem ugi mboten menggalih dhateng kalenggan dalem. Menawi Prajadaha ngakeni kawon, tentu kembet dhateng kalenggan dalem pinangka songsong ing Daha. Prajadaha badhe kula labuhi dumugi pecating nyawa kula. Ora kabeh perkara kudu dilabuhi nganggo nyawa. Kersanipun andal. Aku bakal gawe cara kanggo ngrampuni perkara. Mulake dawuhna marang para prajurit supaya orang bacut kang maju. Nanging sinuwun. Pakistana dawuh. Sendika Senopati Put. Aku komundut Sowane Putra lan Condro Kira. Sendika.
wonten kawigatosan menapa dene Rama nimbali kula? Kalau saumpama sliramu jejering ratu, banjur negaramu ketaman beboy, lan mung ana cara loro kanggo ngrampungi perkara. Sliramu milih korban para kaulamu, pengorban keluarga. Menika perkawis awrat Rama. Nanging menawi boten wonten pilihan sanes, kula badhe ngurbanaken keluarga kula. Satemah sedaya menika kangge katentremaning para kaum. Sliramu mesti ngerti perkara pangamu Prabu Klana Tunjungseta. Awit panglamaripun Prabu Klana Tunjungseta ingkang badhe mundhut garwa kula lan dalem tampik. Bener kan? Kula ora ana cara liya kanggo nyirep pangamuke Prabu Klana Tunjungseta. Kejaba ndhawuhi sliramu kelawan Prabu Klana Tunjungseta. Lepat nyuwun pangapunten dalem Rama. Sekawit Rama piyambak ingkang ngendika, murih rumakete praja Daha lan Jenggala, kula kedah dhaup kalian Raden Panji Inukertopati. Lajeng samenika Rama dawuh supados kula dhaup kalian Prabu Klana. Nuwun sewu Rama, menapa ngaten menika ingkang dipun tegesi sabdaring Pandhita Ratu Tankena wala-wali. Kalau aja kladuk, Menika boten nama klathuk Rama. Kula namung mesthekaken kados pundi sabdaning ratu. apa sing dadi sabdaning ratu kudu distokke marang sapa wae? Kalbu sliramu. Kula menika sanes golek ingkang damel dolanan lare Rama. Kula menika menungsa limrah ingkang gadhahi raos lan nalar. Kula ugi gadhahi wening kangge nampik utawi ngestokaken panglamaripun Raden Panji Inukertopati utawi Prabu Klana. Menika saestu wenang kula. Awit dereng temtu kula saged ndhawaken tresna dhateng salah satunggalipun Rama. Raja Daha kudu dislametke luwih dhisik nganggo cara apa? Kaya aturmu ning arep mau. Nanging boten ngaten caranipun Rama. Rama wis dawuh marang para prajurit supaya kirim nawala menyang Jeng. Rama, Kalau tak jaluk setya bektimu marang Rama lan Praja Daha. kancane dhewe suwe-suwe sansaya entek mokal
Mokal yen awak dhewe bisa ngalahke prajurit Nusa Kencana. Sing dipandhegani dening Prabu Kuladewi. Kowe bener Jan. Yumito saiki wis dikepung dening prajurit Nusa Kencana. Urung tan urung awake dhewe omong bakal dadi batang ngadepi musuh sing kekuatane beda karo prajurit Dawa. Apa jur awake dhewe kok bakal pasrah, Kang? Kanggo kuwi dudu pawatan. Kanggo pasrah marang kahanan. Ora ana tembung mokal. Kanggo prajurit sing duweni watak satriya. Wong menungso sing ranti nalar. Nalika wis ngerti jongkonge lakon nanging ora dipilihan. Yen aku luwih becik mati ngadepi kahanan ketimbang mati kebenan mergo ora wani ngadepi kahanan. Opo rumangsamu? Aku padha kuwatu, katane pancen ngono. Iya. Ora samestine kowe kandha kaya ngono karo kancamu dhewe. Kabeh wong duwe hak nemtokake paneme dhewe-dhewe lingkar. Prajurit miyur tanpa watak satria. Bali ana arep. Ora ana gunane kowe kabeh ngene iki. Parat kowe. Wis, Kang. Wis, cukup. Ora perlu padha pasulayan. Wong suwe awake dhewe kuwi. Wong Nusa Kencana. Dudu kancane dhewe. Kang Janu. Aku wis ngasih tombo kanggo nambani tatumu sing kena gamang. Tunggu kene, Kang. Ora ana gunane nambani wong sing ora daya kadek kajane. Wis, Kang. Aja nganti mergo tembungmu njalari bedak sirah ing antarane awake dhewe. Dawuh dalem ingkang sinuwun Prabu Lembu Amisena. Menawa kabeh prajurit Daha didhawuhi supaya mundur, ora kena dibacutke anggone maju perang. Apa sing dadi dawuh dalem kudu diestokake. Kabeh wis do krungu dhewe. Apa sing dadi dawuhe Prabu Lembu Amisena? Saiki ayo toto-toto banjur bali ing kraton Daha. Ono, yen kok arep seraya wae. Adep ono dhewe wong Nusa Kencana. Ah! Ayo, Jebul prajurit Daha kuwi atine mung sak menit. Apa mung semono kuwi? Kuatane prajurit Daha. Menapa kersa panjenengan? Nitik sandang panganggenipun. Tentu sanes prajurit Daha. Aku pancen dudu wong Daha. Apa Daha wis kentam prajurit? Nanti wong wadon kaya kowe maju ning peperangan. Menika sanes perkawis panjenengan. Panjenengan sinten? Aku Senopati Sangsara. Saka Nusa Kencana. Menawi ngaten sampun cetha. Panjenengan Nusa kula. Eman. Wong ayu kaya kowe kudu tatu kena tangan. Tiyang ingkang gadah watak ngis kedah kesah saking Daha. Ora bakal ana tumindak wengis. Yen ora ana jalaran. Kaya dene rasa tresna. Perkawisipun benten. Tresna menika gayut kalian raos welas asik. Ingkang kedahipun boten badhe tumindak culika dhateng tiyang ingkang dipun tresnani. Aku ora bakal tumindak culika marang kowe. Kowe arep mateni aku. Moro. Pateni aku. Ayo pateni.
Sapa jeneng? Kula Gesang. Bakal ana crita mungsuh dadi tresna. Mergo ora ana sing iso mepalangi tresnaku karo kowe sak. Nanging Lali lali datang bisa lali awan saya perkara sambung tresnamu.
karo salah sawijining senopati Nusa Kencana. Bener. Mboten tenajeng ora sah selak sakit. Aku ngerti dhewe. Saben-saben mesti kowe ketemu karo Senopati Sangkor. Ken bayar. Aja waton kandha kowe. Apa buktine? Ora perlu bukti. Prajurit liyane kowe wis ngerti yen kowe wis khianat karo negaramu dhewe. Apa rumangsam sing wis mbok tindakake kuwi ora gawe tunaning Prajoto. Aku kang bakal dadi korban sakit. Ajeng. Kula akan nilepat dengan ajeng. Nanging saestu raos menika tulus saking manah kula. Boten wonten ancas badhe kianat dhateng panjenengan. Napa malih Prajoto wonten ajeng. Kados dene dom sumurah ing banyu. Wontenipun sanggit namung bebanyan itu nagdo wonten ajeng. Perkara iki bakal tak aturake Rama Prabu. Wonten ajeng. Apa? Tresnamu ora luput ken sakit. Aku ora sengaja krungu apa sing dadi perkaramu. Kanggoku tresnani lan ditresnani kuwi wenange wong kang wis kedunuhan rasa. Nanging luput gedhe menawa tresnani wong kang dianggep mungsuh marang negarane dhewe. Bener ora? Apa kowe ora mikir kedadening samburine? Yen nganti kelakon Klono Tunjung Seta Dauk lawan Galuh Candrakira kuwi bakal luwake derdah antarane Praja Jenggala lan Dawa. Derdah kang meh gegirisi tinimbang lelakon kang jak Widaha saiki. Kula menika namung tiyang alit, Raden. Kedahipun perkawis kula mboten gayut kalian tata kaprajan. Wong-wong Nusa Kencana kuwi licik. Sewu cara bakal dilakoni. Murih gegayuhane bisa kelakon. Kalebu anggone Senopati Sangkara duwe sambung tresna karo kowe. Isa uga kuwi mung cara kanggo ngreringkih Praja Dawa. Nuwun sewu, Raden. Kula pitados katresnanipun Kakang Sangkara menika tresna ingkang tulus. Boten kados ingkang panjenengan ngendikaaken. Sanggit. Kedung jero bisa dijajaki. Nanging atine wong ora ono sing ngerti. Kaya yen samengkene kowe omah-omah banjur anakmu ngerti. Menawa bapakne kuwi wong kang sejatine mungsuh karo negarane dhewe. Nanging Raden, Apa kowe ora tresna karo negaramu? sanget akhir kula setya bekti marang Dawa. Kula boten badhe balela marang Dawa, Raden. Yen ngono kuwi kudu duwe adeg-adeg sanggit. Aja gampang keblinger dening tresna.
Pancen Sangkara kuwi tresna tenan karo kowe. Kudune Sangkara bisa dadi siji belani Toho. Raden, badhe kula buktekaken tresna tulusipun Kakang Sangkara. Prabu Klono bakal daup karo Galuh Candra Kirana bakal kelak. Kowe aja amping-amping gegayane Prabu Klono. Mergo aku ngerti. Ngerti yen kowe duwe karep sing beda. Karep sing kepiye Bagaspati? Apa kowe durung ngerti? Yen Sangkara kuwi wis sambung tresna karo wong Dawa. Kowe iki kepiye Sangkara? Awak dhewe tekan ndo iki kanggo nyengkuyung apa sing dadi kersane Prabu Klono? Apa aku luput? Yen aku duwe rasa tresna. Kanggo kuwi luput gedhe. Apa yen ngono kowe bakal beran mungsuh? Minangka senopati sing duwe adeg-adeg. Kudune kowe iso milah Sangkara. Endi perkara pribadi lan endi perkara kasetyan marang Nusa Kencana. Bener Jogaswa. Aja nganti perkara pribadi lan perkara negara digebyang ya. Aja nganti perkara katresnan banjur kowe dadi wong sing miyos Sangkara. Kowe kabeh ora usah kuwatir. Aku sing duwe nalar lan petuk. Ora-oran. Yen aku bakal balelo marang negaraku dhewe. Toho lan Nusa Kencana saiki pancen mungsuh. Nanging sedhela meneh bakal dadi siji. Toho durung sak utuhe dikuasai dening Nusa Kencana. Kowe kudu eling Sangkara. Kakang Sangkara, Sanggit. menawi wonten keparengipun wonten perkawis ingkang kedah kula aturaken dhateng panjenengan. Guci ado sepikir-sepikir. Harben Sangkara ngrampungi perkara. Dipikir sing tenan Sangkara. Aja nganti adu ngarep dadi mungsuh. Ojo nekat Sanggit. Papan kene mbebayani kanggo kowe. Nanging menika perkawis wigati. Perkara apa? Saderengipun kula badhe nyuwun preksa. Menapa Kakang Sangkara menika saestu tresna dhateng kula? Aku kudu tak buktekke. Kanggo cara apa supaya kowe percaya yen aku tresna karo kowe Sanggit. Kanthi nyawiji marang Daha. Menika sampun cekap kangge bukti. Toho lan Nusa Kencana saiki pancen mungsuh. Nanging sedhela meneh bakal dadi siji. Tegese wis ora ana sing iso mepalangi sesambunge awake dhewe. Kalian
wiji. Apa sebab? Amargi sakmenika Daha badhe ngawontenaken perang malih ingkang dipun sengkuyung dening para prajurit Jenggala. Prajurit Nusa Kencana kuwi tuwa mrike. Pasan sewu mungso siji. Bakal diadepi. Nanging kula kuatos dhateng keselamatanipun panjenengan. Kula mboten pengin kencalan tiyang ingkang kula tresnani. Kados pundi kemawon panjenengan kedah wiji marang Daha. Apa ora ana cara liya, Sak? Kuwi pilihan sing abot kanggoku. Reringkeh kekuatanipun prajurit Nusa Kencana. Namung menika pilihan sanesipun. Kuwi ora beda karo nyawiji marang Daha, Sak. Menika cara menawi Kakang Sangkara badhe mbuktekaken katresnanipun dhateng kula. Oh. Saiki kena tak tegesi. Jebul tresnamu kuwi mung lampah. Mbok anggap aku kaya gaman. Sing gampang mbok tamakke ning sadengah papan. Lames. Lames. Toh nyawa kula dumugi tapel wates mriki. Kula ngertos. Apan menika mbebayani tumrap kula. Nanging sedaya kula labuhi. Satemah kula badhe kepanggih tiyang ingkang kula tresnani. Nanging iki perkara kasetyan marang negara. Kabeh ora iso dikebyawuhi. Menawi ngaten, sanes katresnan kula ingkang lampis. Kula ngrumaosi menawi kula namung jejering tiyang ingkang boten gadhah pangkat lan derajat. Boten pantes tiyang kados kula sesandingan kaliyan ayangka kados panjenengan. Sanggih. Tresnaku aduh sepenimbang derajat lan pangkat. Kula sak perkara kangge nyinitaken piring manah. Kula mboten maiben menawi panjenengan badhe tansah bela Nusa Kencana. Nanging panjenengan kedah mangertosi menawi kula sampun ngadhet wiji saking panjenengan. Mila ingkang kula petung boten namung kula piyambak, nanging ugi nasibipun Jambang Bayu menika lan panjenengan samangke. Monggo kemawon panjenengan badhe tansah bela Nusa Kencana. Kula terima ajeng sareng Daha. Kula boten pengin anak kula mangertosi menawi bapakipun inggih tiyang ingkang damel ajur lemawutah getihipun. Sanggih. Bakal tak buktekke tresnaku ning kowe lan anakku. Enteno. Tondo saka aku. Sanggara. Apa kowe sing ing sakjroning barisan Nusa Kencana? Nusa Kencana bakal tak totoi tekan pati. Maksud lagumu seneng. Yo
Bagas Woro, Bagas Pati. Ayo dilanjutke, anggone dhewe seneng-seneng. Ayo dipolke anggone seneng-seneng. Iya, ayo. Ayo. Kene kah? Ora. Aku jaluk meneh. Lepat nyuwun pangapunten dalam Sang Prabu. Petana teges kula badhe nyaparaken gegayuhan dalu. Sedaya kula lampahi. Awit mergo kowe mikir putumu dhewe. Kula mila lepat Sang Prabu. Eling Sang. Ratune kowe aku. Dudu kowe. Apa sing dadi dawuhku? Kudu kok estokake luwih dhisik timbang perkara pribadi. Nanging inggih menapa lepat. Jejering menungso limrah gadhahi raos tresna. Patine panjenengan adal. Badhe mundhut garwa galuh Candra Kira. Satemah ngorbanaken menapa kemawon. Lan boten mawas sinten kang dados Sagara. Nanging boten dados menapa. Jejering satriya badhe kula totoaken. Nyawa kula kangge bukti kasetyan ngeten. Uga praja Musa Kencana. Apa Musa Kencana?